ganteng napa mboten Bapak Ibu? Ganteng guyu sithik lho Mas Yusuf. Nah, dadi manten barang kok. Nah, guyu tambah bagus ngeten nggih. Mantene ganteng terus regep salat. Allahumma amin. Pripun Pak Joko niki Mas manten lak nggih sregep teng masjid to? Oh nggih, Masya Allah. Loh, Bu Erni kok guyune rada piye ngeten? Sregep ta, Bu? Sregep. Iwa hiu, sepat mantene ayu seneng solawat. Alhamdulillah. Mbak Koniah niki remen solawat napa mboten Mas? Nah, seneng nek ra seneng moh diundang ke rebana gitu. Nggih, ayu nggih Mas nggih. Ayu nggih no, walah Mas Yusuf langsung nggih. Iwa hiu cacahe. Pinten Bu? Papat teh okeh men. Mas Yusuf milih pinten Mas? Siji apa loro apa telu apa papat? 8. 8 ya wis tak turuti ra apa-apa, spesial. Biasanya tak anjurke siji. Iki gak apa-apa 8 nggih. Jenengan jawab 8 ngeten nggih Mas nggih. Heeh. 8 iki akeh men lho Mas. Siji ya wis. Siji nggih. Mosok 8. Jenengan gelem 8, Mbak? Oh mboten kok siji. Iwa hiu cacahe siji. Alhamdulillah, ketoke genduke gemati apa ora Mas? Nggih, tenan. Ya, mboten nate nesu nggih. Anyar kok. Ya, Ca.